Lor, wong Jawa duwe unen-unen. Urip iku kudu urup. Tegese wong urip kudu bisa aweh pepadang marang lingkungane. Jumbuh karo dawuh Kanjeng Nabi, khairun nas anfa'uhum linnas. Sak becik-becike manungsa iku sing migunani tumraping sepadha. Yen ora bandane ya tenagane, utawa pikirane, utawa ngilmune. Lamun ora kabeh mbok menawa manfaat dongane. Ngamal sing ora ketingal nanging nuduhake tulusing batin. Merga ora pamrih marang pengalemane liyan. Eling-eling ya lor.